Waduh. Kirim. Tapi nek gaya balapan menang ya baik. Banter ya. Lah iya. Tekan kene jam piro? Tekan kene jam piro? Ini orang ngoyak tak gawe patikur. Langsung ulan iki. Lewat kene. Nek metu ya, Pak. Wah, lali rata jas. Saiki.
Tak kira sih sampai piknik-piknik ya. Oh, pikniknya rombongan. Nonton. Lah iya bengi yo. Banten nih tekan lokasi aku 3 jam tekan pantai nih. Aduh, cukup Monas. Cik. Berarti camcongnya bubar. Yuk neng di kowe dolan sik. Mas kowe jam 3 aku ketemu lokasi ra iso. Mampir nggone kakangmu barang.